iku dados umat Kanjeng Nabi Muhammad lan mugi-mugi kalebetaken perangan tiang-tiang ingkang badhe pikantuk syafaat. Amin amin amin. Para pulega ingkang dinunggih Mas Tuti dawuh sejejibane kang kedah sinangkul ing rikala menika kula piniji dening ingkang hamagugati inggih Bapak Budiono telah Ibu Sukardi lumantar Sanggarya Sukma Ayu kinen pratitisaken abdi cara pawiwahan pahargyan pinanganten dawuhipun ingkang putra kang susiwet Gusmaning Ayu Mila Budi Astuti ingkang jinatu prana dening Namas Batu Sabdi Putra Lendung Atmojo Agung saking Bapak Said dan Dalam Ibu Primah ingkang dalam saking Lalat dan Bangkele Kecamatan Blora Kabupaten Blora. Ewan dilaksanakan abdi cara suci akad nikah utawi ijab kabul sampun kami dilaksana wonten ijab kirang langkung kabul 8 kanthi betul kali sekali betul datang wonten alam satunggal neraka. Purno pinanten beriun-beriun ingkang kalajan tumapaning adhita ada pidhitono panggih pinanten kang pinanten putri ingkang panggih badhe kalajan tumapaning adhita dengan dalam sukma Purno adhita sukmake panggih pinanten saring kewarna-warna endi indai budi wonten kraton Surakarta hadiningrat kanthi wawahe ati cara kira-kira dan ngantuk piye? Aku ini sampun wonten juta sakit panawu pribadi. Purno pakai nama menggahul dengan dijadikan sampun nanti sobi bawa di kamar itu yang kalau kali dalam semua dari jam kalian berikut pulau yang hamugati Bapak Budiono Putra Sinduar itu dulu jelasan saya Purno mari kasih hari ini abdi pulau ini jam kalian berikut ngantos paling Purno Diki liling-liling bijal gak semua kan bukti-bukti asmane kaki coro panggih kulit Purwo Madu Tradisono tansah panggih Haji Mesin dan wonten kalangan sakit dan merokok.
suarane bending ketawang puspawa makrani ing dirgang ana gondo alun tulung prawa banjaran sari mangan barang-barang akebrai jroning sasana pariwahan Nulyo kawuryan tejo anu mawa prabu Gebyar mawa tejo alam Pranata menika tejane Sirat Mojo mangane putri kang iji saking sasana Mas Wangi Kakang Dimanjit tuju sasana Lenggo Sampat busana Sirat Mojo Raden Putri ingkang amembo busanane Prames Warinata Tinono saking Mandrawa katon nabyo Mokyo pating cawara pating dalya nganti kadya ilang asesine Prato Madyaning sasana pariwahan kagyat kaguru wekasan pindha betatunate nggih sekaring pamangkah Panguningan isak guring para tamukan samya lenggah satata pemak sinalunju Bak luber ambarabar akebrai jroning sasana pariwahan Ibu sering merawat terus sama praktek kita kunci Sri lagi ketika acara itu memakai akti jawaban Panggil mengadakan kuliwah mengadakan diri kabiwaryo uberitung so ingat angin ibu cantuk kokan munyong sesangat Us dibuki wahyu sokong Panggil mengadakan kuliwah mengadakan Naik Mbak Rika itu Mas ya ingkang harus putri ilo ujare para kinong satu pilu nuwake diedai budiri bumiring sesanti kota sing tiasa karo suci marogawari budiri kawis tolongan kekalih us prating ugian yang diuji Gyoko melawan stani rorisan pinanganten putri diwah pinanganten kakung hambalang gantal ingkang minasan gundang kasih yuk gundang tutur pangajaming sedya mugi dawuhipun penganten kekalih manunggal ing tingkat cipta rasa karsa miwah karyani Kasto pengantin kekalih ugi wis jawab asta properti antigo kang cinangket ing Bokor Kencana nggih minangka wadahe Ranupadu pengantin sarwidya angrucat canelo pengantin putri laju ajengku sarwi sembah kolbu menika tandha prasetyanipun pamestri dumateng kakungipun ya garwanipun pengantin kakung tumuli amiga antigo miniga ing padha pecah sak nalika madya pecah wiji dadi gumelar ing alam padang pengantin putri laju ngiji ampianipun garwa minangka pralambita angicali saliring sukerta ugi lulus mulya manggi raharja kambang kumambang sekar triwarna ing salebetipun Bokor Kencana nggih sekar mawar sekar plati miwah sekar kanthi arum gandane sekar triwarna ing salebetipun Bokor Kencana mengku sasmita mugi-mugi ing manggipun wonten madyaning bebrayan agung pengantin sanipun hangga
gadhahi asma ingkang sae, asma ingkang arum kados dene Sekar Triwarna ing salebetipun Bokor Kencana. Paripurna amiji ampianipun kegarwa pengantin putri kakanthi jumeneng lah punika ingkang minastan upacara adat junjung derajat wanita ya junjung derajate ingkang garwa. Kasta panggih pengantin sarimbit kabeh Sekar Puspita Adi kang sinebat Kalpataru Dewa Daru ya Jaya Daru ingkang limrah sinebat Kembar Mayang. Kawista ing kalenggan mangki juru simbagani pinanganten ngasta sarat-sarat yang minastan Kendi Prawa ingkang isi toya wening kasuntaing Batnala tepung gelang maribasakti mangku pralapita bilih dawuhipun penganten kekalih sampun manunggal ing tekad cipta rasa karsa liwat karyane satemah wus pinesti minangka jatuh kramane. Kasta ingkang ngganangke juru sumbaganipun pinanganten ugi ngasta Sarat Sarana ingkang minastan Iker Uter utawi Panjang Ilang. Iker dumadi saking janur ingkang dipun nang wujudipun kados bokor cacahe sekawan werdi kang sinandi Iker. Pengantin sampun kiniker talining anrapi pramila kedah saged hameper ing hawa nafsu amarah alwamah supyah dalah mutmainah. Lampahing Iker kaubengaken pengantin ingkang jawat asta ambal kaping 3 mengku pralapita bilih sedaya ingkang wonten alam gesang menika boten badhe langgeng sedaya bakal omah lan gingsir pinggone cakra pangiringen ewa dene pinilih pirangan angka 3 minangka sangkan balaning dumadi urma padya lan busana. Kawistara ing kalenggan mangki pengantin putri sampun jumeneng jajar wonten sisih kadherekaken ingkang ibu ingkang menika mangku sasmita ugi dawuhipun pengantin kekalih tansah tinuntun ing rekapitaman pinaingan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanesta lapun kota yang ngasar upacara adat sindulan utawi sindul pinayang kang Sekar Puspita Adi Kembar Mayang minangka pangapitipun pengantin kakung niwah pengantin putri sampun kaliru ing salajengipun mangke badhe kawangsulan wonten kahyangan Salendra Bawana awit sampun kalipurna minangka Sarat Sarana panggih pinanganten kakung niwah pinanganten putri. Lemas Kawistara panggih pinanganten Salendra ugi kapundhut gambaripun diri kadang-kadang saking jipir suci lan jipir biar nak iki dadi nganten ibu dengan terakhir sakit panggil pinanganten Salendra juru sumba saking sang dari Sukma Ayu ulang Sukma Ayu rias pengantin. Nek aku kan sing dadi kalau sing dadi nganten kuwi anake kae adik adike mak-mak. Adike mak-mak. Kalau soal mundur di panjitun Bayu Evi Setiawati. Adike makane mae kae. Kalau soal bangsa berhak hati-hati. Yenyo eyang romo. Ayang itu pengantin Salendra tujuh Sasono Nenggo. Kawis kalau genyo lumakso
Nara dadi nganten ngono. Tumapaing padha tansah tinata runtut anut pring Rama kang ginedya wonten ing salebetipun Pita Swara. Kanggo apa? Ingkang menika tuwa dumateng pengantin sareng mugi-mugi mangkipun Gak diterno langsung ngono ya, mlebu masuk ya ketemuan iki. saking apa kalian kang badhe katindakaken Aku kayak boten nami isih aku langsung diterno nang dikon. Gak. liwat satataning nagari Ngarep taruh sik. Musar taruh sik. kami soro strategi Jungoke maksudnya. Iya wae. pengantin sareng singgo kalenggaken wonten sasana rinenggo Ya sing dek. Kinarujung diri perokat dari kang sami hanamu brindu Sawo-sami sesati rahayu Rahayu kang sawo tinemu Susilo prasojo sawire ganti Pinter, Mbak. Murani upacara mandi Daya-daya kalajengan upacara rombongan Ingkang kapurwangan upacara bobot timbang upacara bobot timbang mengusuros timbang bobot bebet bibiting pengantin kekali diri ingkang Rama silaksana diri ingkang ibu bobot timbang ugi ngemumas HP. bilih ing pangipun Bobo Budiono dalam ibu Sugardi boten badi badi sindi badi siladen